rentak-rentak sumeblak moyo-moyo jagating kulon. Ana teja sak sada lanang cemlorot gedene. Dudu tejane Sang Daru. Dudu tejane Lintang Candra Sengkala. Uga dudu tejane Kartika gumingsir ing papan. Tejane pinanganten kakung dalah putri ingkang binayang kare. Mubyar busanane hangimba busananing Prameswarinata bebasan ilang kamanungsane kadya Betari Kamajaya Kamarati ingkang tumurun saking kayangan Cakra Kembang. Titahing Bathara ingkang sipat jalu kalawan wanita ingkang sigra mentar saking panggula wentahipun Rama Ibu, sinten to sangat bagus saha sang Jejaka ingkang dados sinambating wangi. Nun inggih ingkang asesilih Bagus Dwi Cahya ahli madya Tre-RA, putra saking panjenenganipun Bapak Rujiyana dalah Ibu Musyasmi. Jinatukrama kaliyan kusumaning Ayu Yuli Ambarwati SIKOM, putri saking panjenenganipun Bapak Tukul dalah Ibu Rusmiati. Kekalihipun pinarak lenggah wonten ing RT Songo RW kalih Wanabaya Temanggung. Abiwada putra putri pinanganten kagandeng dumateng Rama dalah Ibu Bapak Rujiyana dalah Bapak Tukul sajak kembeng-kembeng ing waspa kemutan duk nalika ingkang putra alit riyin dipun ban, dipun indit, dipun gendong. Bapak Rujiyana dalah Ibu saged kawijil ing lisan badhe matur, "Oh Langger, putraku Dwi Cahya lan kowe Yuli Ambarwati ya nduk ya nang. Kowe dak dunungake papan becik. Dak dunungake papan kang apik ora kliwat dongane Rama lan ibumu ya Le. Bisa berkah uripmu, berkah keluargamu lan berkah putra-putramu ya nang." Saya dangu, saya cetha, saya caket, saya hangalela anuju wonten ing dampar dentaya dampar panrating Prabu Suyasa ingkang nguslelemekan babut perpadani sinebaran sari-sari ginada wida kungas gandane dumugi wonten ing Pangurahan Jawi. Dwi Cahya AMB TRA jinatukrama kaliyan Yuli Ambarwati SIKOM, Rama Ibu kinarya anjampangi wonten ing sak kanan kiringipun, sak kiwa tengenipun Kodrat tingalis. Lenggah jajar kanan mewah kere lir peksi jiwa-jiwa, manunggaling rasa cipta karsa, manunggaling tekad sedya mandireng pribadi. Ruruh pasemone tajem pulatane, netra kocak lindri-lindri, pipinya juring sajuring, lati manggis karengot, lit kuning nemu gading. Sagung para pangayap katuran pinarak lenggah wonten ing papan ingkang sampun lumadi ing karti. Bapak Rujiyana dalah Ibu Musyami kemutan duk nalika ngamalit dipun ban dipun indit. Bapak Tukul Ibu Rusmiati ugi kemutan menawi ngemut-emut wedal melajar kados cepet sanget awit katemben kala wingi ingkang putra dipun gegulang, dipun ban, dipun indit, dipun gendong. Tentreming swasana Bapak Ibu kinarya jangkeping kahanan.
kangen ku tanpa upama. Mas Dwi Cahyo, Mbak Yuli Ambarwati, panjenengan sekalian saged pinarak lenggah jenggereng wonten ing mriki awit wonten malaikat-malaikat sak kiwa tengen panjenengan. Bapak kala mangsa saya, kala mangsa sakit, ibu ugi kala mangsa lungkrah, kala mangsa sakit boten nate ngangluh. Semanten ugi bapak. Ridhollah biru ridho waliden. Gusti Allah bakal paling rindo rikala bapak ibu sampun paling rindo. Sumangga Mas Cahyo, Mbak Yuli sungkem dumateng Rama Ibu, kinarya pratandha sungkem ing kahanan ridho Gusti kadherekaken. Pak, Bu, Cahyo nyuwun pangapunten. Cahyo ngrumaosi kadang gawe jengkel, kadang gawe tangis. Lilah dalam bapak ibu kula suwun, Pak. Mugi Cahyo saged ajak piringing anak. Ger, anakku, Mbak Yuli ibu dirangkul disayang. Ndak pengestoni ger anakku. Muga berkah uripmu, berkah keluargamu. Matur nuwun, Pak. Sampun kula wentah Cahyo dumugi saat menika. Wis kono sungkem marang ibumu, anakku Cahyo. Kowe Yuli sungkem marang bapakmu. Lamun tetesing tirta dumawa wonten ing Bantala. Ibumu Yasmi ingkang putra wonten ing ajenganipun. Ibu Dwi Cahyo nyuwun pangestu, Cahyo ngrumaosi. Ibu kala mangsa sakit saya mboten nate ngangluh. Mung gegulang raos dumateng Cahyo. Cahyo kadang gawe jengkel tangis ibu. Ger, anakku Cahyo ndak pengestoni ya Le, ora kliwat dongane ibu marang kowe. Mergo berkah uripmu, berkah keluargamu. Dono patutun pasulayan ya Ger. Kawontenaning kahanan ingkang sumusup wonten ing jiwa raganipun. Lerep jroning kalih, lerep jroning driya. Yuli Ambarwati wonten ing ajenganipun ingkang ibu. Matur sembah sungkem ibu. Yuli Ambarwati nyuwun pangestu. Yuli ngrumaosi ibu ingkang sampun ngandhut 9 wulan 10 dinten ngukir jiwa raga bapak. Yuli dumugi saat dari saged atur piwales dumateng ibu sarta bapak, namung saged nyuwun nidi pangestu. Bapak, duh, anakku Yuli Yongger, ndak pengestoni ora kliwat dongane ibu marang kowe. Lan kowe Cahyo titip anakku Yuli. Titip anakku Yuli aja digawe tangis. Ojo ngasih digawe kaget ya Ger, ndak pasrahake marang kowe cah bagus. Nirtroning pambiwara aji. Wijining kalih sedya ing kayun. Yuli wonten ing ajenganipun ingkang Rama. Matur sembah sungkem Bapak. Ngrumaosi Bapak ingkang sampun ngukir jiwa raga. Lilah dalam Bapak Ibu kula suwun. Wilangger tak sejarahi ya Nduk. Wong tua marang anak ki bebasane kaya dene mripat karo jempolan suku. Mripat ki bapak lan ibumu jempolan suku kowe.
Yen mripat kowe kena reget, mripat kowe lara jempolan suku mung mendel wae. Ning yen jempolan suku sakit mripat melu nangis ya, Nger. Mergo berkah uripmu, berkah keluargamu. Wis kono lenggah ana ing papan kang lumadi ing Karti. Abiwada lamanun tertese teta jengkar saking Palereman anuju wonten ing Dampar Pinasri kinarya gegulang raos. Bapak Ibu paringi dipangestu idi doa kinarya kasasat sawating kahanang bindri sawetawis tedhak citra keluarga. Bangkat sithik asli. Audio ini dangkat sithik Mas, kene nyenyet ya. Tedhak citra foto keluarga kawitan saking keluarga Gum panjenenganipun Bapa Tukul dalah Ibu Rusmiati kadherekaken dumateng putra putri panjenenganipun putra pinanganten Dwi Cahyo AMD TRA kalian Kusumaning Ayu Yuli Ambarwati kinarya jangkeping kahanan SI Kom ya muji kinawi kang tumuh jinangka ing sedya kadherekaken Mas Rujiono semoga. Foto tetap dalam suasana senyum, ya, karena senyum adalah ibadah, ya. Ya. Ya, gantian untuk sesi foto selanjutnya keluarga dari Pak Rujiono. Bapak Ibu paripurnaning putra putri pinanganten sungkem dumateng rama Ibu parandene pratelaning adicara ingkang badhe kababar kadhi ingkang badhe kaatur mekaten titi laksana sepisan nun inggih pambuka kadherekaken saking Pambagya Harja Yuwana pariparaning Pambagya Harja pasrah tinamanten panampine pinanganten lan ugi wur tutur lan sembur parandene adicara ingkang pungkasan nun inggih Hastungkara. Mekaten Bapak Ibu, babaring adicara ingkang badhe angrenga saking Pramadya dumugi ing paripurna. Kinarya wahyane sampun andungkap ing mangsa kala dumawahing kodrat sumangga sareng-sareng kalenggahan punika kita adani kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Mugi wawasan bismillah saged ndadosaken rancak lancaring adicara ingkang badhe angrenga saking Pramadya dumugi ing wasana. Parandene adicara candhakipun inggih Pambagya Harja Yuwana kinarya surih sarira saking panjenenganipun Bapak Rujiono dalah Ibu kasalirani dumateng Bapak Amir Maryono SPD. Dumateng panjenenganipun katuran jengkar saking Palereman anuju wonten ing sasana sabda kadherekaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wassohbihi ajmain amma ba'du. Nuwun kula nuwun wonten ngarsanipun sesepuh pinisepuh
ingkang hanggung hamastuting papoyaning kautamen ingkang tansah kinabekten. Wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja kinarya pangayumaning kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Boten katalupen ugi wonten ngarsanipun para rawuh kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan. Jajaring titah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Agung. Sumangga sawetawis manengku puja kunjuk wonten ayunan Gusti awit keparingipun ing titi wanci menika panjenengan lan kula saged kempal manunggal wonten ing pahargyan menika kanthi kalis nir ing sambi kala. Salawat salam semoga kita kunjakan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita rantu saafatipun wonten ing yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun nuwun sewu tuhu linempatno ing deduka saha tinepihna saking saruning sesendu bilih kula cumantok atur lumarap atur gempil kamardikan saha nyegek ngenya sami wawan pangandikan awit kula sulih sarira panjenipun Bapa Rujiono so Ibu Mosyani kalian dalah sakeluarga ngaturaken pambagya harja rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh nglodhangaken wekdal paring idi pangestu dumateng putra pinanganten kekalih. Salajengipun kados sampun sami priksa bilih panjenenganipun Bapak Ruji so Ibu Mosyani Moyasmi bilih kala wingi hamla kramaken atmaja kakungipun ingkang asesilih Nak Mas Bagus Dwi Cahya AMD ingkang kadudening Roro Ayu Yuli Ambarwati sarjana komunikasi atmaja putrinipun panjenenganipun Bapak Tukul saha Ibu Rusmiati kanthi gancar boten wonten rubeda menapa-menapa pramila rawuh panjenengan sedaya kasuh nyekseni bilih putra pinangan kekalih Mas Dwi Cahya ugi Mbak Yuli Ambarwati sampun sah tumrap nagari tuwin agami. Kadira panjenengan pandurung tunggu panjenengan dumateng putra pinanganten kekalih. Mugi-mugi anggenipun lelangan wonten ing madyaning beberan enggal pikantuk cempaka mulya sakwakul agengipun liripun saged sembodo kang sinedya jumbuh ingkang ginayuh dumugi ingkang kaesti lestari pinestining judu antut runtut kadya mimi lan mintuna. Bapak Ibu ingkang dahat kinurmatan pahargyan menika saged kalaksanan awit saking pambiyantunipun sanak kadang tangga tepalih saha tandha tresna panjenengan sedaya pramila panjenenganipun Bapak Rujiono saha garwa namung ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan mugi Gusti ingkang Maha Agung paring lelintu ingkang satruju dumateng panjenengan sedaya. Bapak Ibu salajengipun Bapak Rujiono saha garwa nglenggana kathah kelepatan kathah kekirangan anggenipun hanampi rawuh panjenengan sedaya awit saking gupuh lungguh tuwin suguh pramila lumantar kula panjenenganipun Bapak Rujiono saha garwa nyuwun agunging samudra pangaksami ing wasana dumateng para rawuh kakung saputri kasuwun hanya kecaken anggenipun lenggah dumugi paripurna adicara ing samangke. Mboten anggen kula ngaturaken anggen kula matur para madya wusana kathah lepat sakirangipun nyuwun pangapunten kula pungkasi bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ngantos titis terang trawacana anggenipun ngaturaken gatos sing sedya saking panjenengan Bapak Amir Mariono. Sambanging ngatur pasrahipun pinanganten badhe kaasta dumateng panjenengan Bapak Agus. Monggo katuran saking palerman kaapit dumateng Bapak Tukul Dalah Ibu Rusmiati. Dumateng panjenenganipun katuran jengkar wonten ing sasana sabda. Bapak Agus kadherekaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, innal hamdalillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni al hadis au kama qol. Ulama anal kiram, para alim, para ulama ingkang estu kawula cadhong fatwa dalah sabda pangandikanipun sesepuh bini sepuh aji sepuh sedaya adi lenggah ingkang pantes kinurmatan pangemban pangembating praja kinarya pangayomaning kawula dasih nun inggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Semen dalah sedaya perangkatipun ingkang pantes kinurmatan ingkang andharpe karya panjenenganipun Bapak Rujiono saprayat ageng ingkang pantes kinurmatan sedaya kadang anem para rawuh kakung miwah putri ingkang pantes kinurmatan ugi. Ngengeti kula panjenengan sedaya jejaring titah ingkang kapurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kuwas nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Sumangga tansah kita inggahaken raos syukur wondene wonten titi wanci siang ari menika kita tasih kaparingan kanikmatan saengga waget pepanggihan wonten sasana wiwahan menika kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa amin Allahumma amin. Shalawat salamipun Allah mugi tetep kaunjuk dumateng junjungan kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kita dhereki tindak lampahipun kanthi pangajab mugia samangke kita kaparingan syafaatipun wonten ing dinten akhir amin Allahumma amin. Sanggiyaning lenggah ingkang pantes kinurmatan kepareng kawula cumantaka matur wonten pangarsanipun panjenengan sedaya kapiji nderek dawuhipun kakang kula nggih menika Bapak Tukul supados samangke masrahaken pinanganten estri ingkang titi wanci kepengker sampun kaijab kabulaken nggih menika kalian putra kakungipun Bapak Rujiono ingkang asesilih Mas Dwi Cahyo ahli madya TRA kalian putra estrinipun kakang kawula Bapak Tukul ingkang asesilih Dimas Yuli Ambarwati SIKOM kanthi mboten manggi alangan satunggal punapa amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun kawula dalah sedaya rombongan
estu ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Rujiono sakeluarga ingkang sampun paring papan panggenan dalah sapeminggah pasugatan punapa kemawon. Pramila estu kawula aturaken agunging panuwun. Ingkang dados wigatosipun atur mbok bilih kawula kapiji masrahaken pinanganten estri ingkang asesilih Dimas Yuli Ambarwati menika. Pramila kanthi asta kalih kanthi renor naning penggalih pinanganten estri menika kawula pasrahaken dumateng keluarga ageng Bapak Rujiono. Sanggiyaning lenggah ingkang pantes kinurmatan menawi kula tingali bilih pinanganten estri menika estu sampun dewasa. Ananging estu wonten babagan bale griya bale wisma menika tasih kathah sanget kekiranganipun. Pramila kawula nyuwun estu dumateng keluarga ageng Bapak Rujiono samangke waget ndidik supados samangke waget ngayahi bale griya menika kanthi sakinah mawaddah warahmah. Ingkang salajengipun kawula namung nderek dedonga mugi samangke estu wiwahan menika pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Samangke pinanganten kekalih waget brayan ngantos dumugi kaken-kaken saha ninen-ninen kanthi atut runtut renggang kula kemepyur pulut. Estu pikantuk putra putri ingkang soleh dalasan solihah. Ingkang salajengipun kula badhe ngaturaken niki enten nganu pepatah ning saking barat mriku nggih kangge Mas Dwi Cahyo niki pesen sang pamanane wong lan cintailah istrimu selayaknya seorang arkeolog. Arkeolog ngertos arkeolog niku tiyang ingkang meneliti peninggalan sejarah. Semakin tua barang yang diteliti, dia semakin cinta terhadap barang itu. Oleh karena itu, dumateng Mas Dwi Cahyo samangke anggenipun mencintai adik kula Yuli Ambarwati menika estu semakin tua menika sangsaya tresnanipun. Sangsaya pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mekaten sanggening enggah ingkang pantes kinurmatan ingkang salajengipun mbok bilih sakmangke sampun paripurnanipun adicara menika kawula dalah sedaya rombongan nyuwun pamit wonten dalemipun Bapak Tukul. Kawula kinten cekap mekaten atur kawula kathah kekiranganipun estu saking bodho kawula kala nyuwun agung sih samudra pangasami. Akhiru qouli hadza wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis terang trawaca datan boten kang cicir. Sambanging ngatur badhe katampi kaparagani dumateng panjenenganipun Bapak Kardianto. Dumateng panjenenganipun Bapak Kardianto semonggo katuran sengkar saking Palerman anuju wonten ing sasana sabda saperlu ngaturaken tanggap wacana panampinipun pinanganten semonggo. Pangapunten Pak Bu, niki panggungnya nek ora keliru tak hitung ono 50 meter saka ngarep dhewe. Niki pemecah rekor teng semen terpanjang, Mbak. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wal umuru dunya wadin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'il mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wassobi ajmain. Qala rabbi shrahli sotri wa yassirli amri waqtul uqdatam milisani ya qahuf qauli amma badu. Nuwun kawula nuwun wonten pangarsanipun para sesepuh dalasan para sepuh aji sepuh ingkang kawula bekteni. Nuwun wonten pangarsanipun para alim ulama, para kiai ingkang kita tenggo-tenggo mawidhah hasanahipun ugi pengendikanipun lan ingkang tansah kawula bekteni. Boten kasupen dumateng panjenenganipun Bapa Panemating Praja, panjenenganipun Bapa Kepala Desa Semen ingkang kaasta, panjenenganipun Bapak Slamet lan ugi saha andhahanipun utawi jajaranipun ingkang tansah kawula hormati. Boten kasupen dumateng panjenenganipun Bapak Rujiono dalasan Ibu ugi panjenenganipun Bapak Tukul dalasan Ibu ingkang tansah kawula hormati ugi. Dumateng para pengombyong penganten kakung Sumawana Putri minggahi dumateng para Bapak besan saha Ibu besan ingkang tansah pun mulyakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Boten kasupen dumateng panjenenganipun penganten kekalih ingkang berbahagia. Dumateng para rawuh ingkang satu kinurmatan, saderengipun atur kawula lajengaken monggolah kita panjataken puja lan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene wedal enjang menika kita saged pepanggihan saged manunggal wonten ing majelis walimatul aurus menika boten manggi alangan satunggal punapa patut kita ikraken kanthi waosan bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi kalimpahaken wonten ing junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang benjang pun kita ajeng-ajeng syafaatipun ugi pertolonganipun wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung para pilenggah satu kinurmatan kawula emringki kabiji saking panjenenganipun Bapak Rujiono saha Ibu Kapurih nampi pasrahipun penganten ingkang kala wau sampun dipun aturaken saking duta utusanipun saking panjenenganipun Bapak Tukul. Ingkang kapes pindah saking keluarganipun panjenenganipun Bapak Rujiono ngaturaken sugeng pinarak ugi sugeng ngerahapi napa ingkang sampun wonten ing ngajenganing panjenengan sedaya saking panjenenganipun Bapak Rujiono boten saged maringi papan saha palenggahan ingkang sekeca namung sekedar kemawon pramilipun kawula atas nami mewakili saking panjenenganipun Bapak Rujiono sak keluarga nyun pangapunten ingkang kathah. Ugi ingkang salajengipun kala wau saking duta utusan ngaturaken agunging manuwun saking panjenenganipun Bapak Rujiono ingkang sampun maringi napa kemawon dedaharan utawi unjaan utawi napa kemawon ingkang wonten ngajengan para rawuh sedaya kala wau ngaturaken agunging panuwun nggih dumawah sami-sami kawula minangka saking penampi nggih ngaturaken agunging panuwun dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun kersa rawuh ndongaaken dhateng penganten kekalih menika lan mugi-mugi
Penganten kekalih menika dadosna penganten ingkang sakinah mawadah warahmah saged ngabekti kalian tiang sepuhipun ugi agamanipun lan ugi nusa bangsa migunani dumateng wonten ing desanipun ugi lan bangsanipun. Sagung para pilenggah saktu kinurmatan ewandene atur ingkang salajengipun kala wau nggih ngaturaken saking penganten kekalih menika dereng sampun napa istilahipun ageng utawi dedeg piadegipun sampun dewasa namung dereng pangertos napa-napa nggih kala wau nyumekaken saking panjenenganipun Bapak Rujiono ingkang badhe nggulawentah sedayanipun monggo kawula atas nami pinampi penganten mugi-mugi samangke kita sareng-sareng anggenipun didik panjenenganipun penganten kekalih menika kita sareng-sareng saking panjenenganipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Rujiono ugi keluarga ageng panjenenganipun Bapak Tukul. Mugi-mugi kita mangke sareng-sareng didik anggenipun penganten kekalih menika amargi dereng mangertos babaganipun wonten ing kekeluargaan panpun mangke kita sareng-sareng anggenipun didik kagem penganten kekalih menika. Sagung para pilenggah saktuhu kinurmatan kala wau saking duta utusan ngaturaken kagem sedaya pengombyong pinang penganten kakung Sumawana Putri ugi bapak saha ibu besan saksampunipun paripurnaning acara pawiwahan wonten ing majelis walimatul aurus menika badhe nyuwun pamit kawula nggih menika saking penampi penganten namung nderekaken sugeng kondur samangke dumugi dalemipun panjenengan sedaya boten manggihi alangan satunggal punapa saged kepanggih malih kalian keluarganipun panjenengan sedaya. Sagung para pilenggah satu kinurmatan ewandene atur ingkang kaping pukasan menika kala wau saking duta utusan ngaturaken masrahaken penganten kekalih menika nggih kawula atas nami mewakili saking keluarganipun Bapak Rujiono saha sesepuh dalasan para bini sepuh keluarga ageng Bapak Rujiono kalau tampi kanthi tangan kekalih sakmangke monggo kawula aturaken saking panjenenganipun Bapak Rujiono dalasan Ibu. Nggih katosipun namung mekaten ingkang saged kawula aturaken mbok pilih atur kawula menika saking madya dumugi wusanane atur mesinipun kathah klentalen-klentenipun atur kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah kawula tutup kanthi waosan usikum wa nasibite kelawah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu tanggaping wacana pindhanipun kepapak obor ing wayah peteng dume midhanget aturipun Bapak Kartianto ingkang sampun ngatur kados sedya datan boten ingkang cicir sagung adilenggah kersanipun mantep anggenipun badhe manjing wonten ing madyaning bebrayan agung putra putri pinanganten katuran dumateng panjenenganipun Bapak Lurah utawi Bapak Kepala Desa katuran paring sabdatama ugi arupi wur tutur lan sembur dumateng panjenengan Bapak Kades monggo katuran jengkar saking palerman ngaturaken babaring gati sumangga. Tengandap napa teng inggil, Pak. Tengandap napa teng inggil. Oke, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang semangat
niki 1 Juni itu hari lahir Pancasila. Berarti tetap harus tambah semangat. Yes, pindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Wonten pangersanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang kita sami dereki napa ingkang dados fatwa-fatwanipun sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satuhu kinabekten Bapak Ruji dalah Ibu, Pak Dukul dalah Ibu ingkang berbahagia langkung-langkung dumateng temanten berdua yang lagi sangat berbahagia. Pengombyong penganten pilenggah kakung Semawana putri ingkang kula hormati sederek anem juruladi ingkang jinaket ing manah. Puji sara syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kanikmatan karaharjan dumateng kawula panjenengan sedaya sehingga siang punika kita tasih pinaringan wilujeng kalis ing sambikala saged kempal manunggal wonten papan punika saperlu nderek bingah nderek memuji dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi angsalipun Bapak Ruji dalah Ibu so Pak Dukul dalah Ibu ngemah-emahaken Kang Putra mugi-mugi pinaringan wilujeng saha kasembatan napa ingkang dipun sejo. Nggih mboten sanes dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Sholawat salam kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kinto antu-antu syafaatipun wiwit paksengan wonten alam padang punika dumugi minjang wonten yaumil kiamah. Allahumma amin. Sepindah kalau ngaturaken matur nuwun pun paringi wedal kula didadak niki Pak Ruji kok ya ora ditembusi ki mau panitia ki mau ngaturane. Nah niki mangke nyuwun pangapunten mbok bilih anggen kawula matur kirang nuju brana kula nyuwun pangapunten. Ora kapung wis 6 tahun meh rampung iki dadi lurah kuwi nek kon maju ngene iki jane-jane panjen mboten sekolah, Pak. Napa? Nangge ning kula mboten sinau napa permadani dadi sak nur sewu sak mature sak saged-saged kawula. Ingkang paling bagen niku Mas Cahyo kalih Mbak Ambar wis dadi bocah sing soleh solihah. Tetep mituhu sama orang tua, wis paling penting itu. Nanti ketemu yang panjenengan angen-angen yang jenengan cita-citakan itu. Selajengipun ugi wau saking duta pasrah, duta penampi saha pambagya harja sampun pinten-pinten maringi pangandikan dumateng kusipun panjenengan. Kalau nambahi sekedhik monggo sareng-sareng pun kula wentah Pak Ruji, Mbak Bu Muyasmi, Pak sesepuh bini sepuh lingkungan RT Songo saha sedaya warga masyarakat dusun semen maupun ngendikaken panjen wis gedhe, panjen wis cukup yuswa tapi ingin babakan bangun Bali Wisma bangun Bali Griya panjen tasih kirang. Monggo sesarengan dipun kula wentah mugi-mugi kemawon anggenipun bangun Bali Wisma mugi-mugi pinaringan wilujeng saged katumugen kaken-kaken inen-inen saha ingkang pinaringan putra tentu putra ingkang soleh solihah. Mengkatan kemawon nggih niki nitih wedal sampun sak wetawis siang jam 1 kirang seprapat nggih niki Pak. Nah niki pun sak wetawis kawula nyuwun pangapunten. Mbok bilih atur kawula kirang nuju brana sepindah malih slamet menempuh hidup yang baru jadi temanten yang berbahagia, soleh, solihah, bakti sama bapak ibunya, sakinah, mawaddah.
Jadi seminggu ndak ora usah nyambut gawe sih. 40 dina apa 1 minggu? 40 hari ndak usah nganu. Ora usah ben nek bapake kan wis pokoknya tidur wae wis. Nah, nanti setelah 40 hari silahkan beraktivitas maksimal untuk mencapai cita-cita yang lebih ke depan lebih baik lagi. Matur nuwun. Adu kalam bila tuku hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah suwun Pak Lurah, Pak Slamet. Nggih Pak Bu, saora-orane nek lurah Pak Ruji. Ngendikane luwes ringkes kebak teges. Dadi sithik ning mentes. Niku jane nek 2024 niku jago legislatif nggih kula siap tim sukses Pak Lurah. Ning nggih niku Jer Basuki mawa biya nggih. Nggih. Sembah suwun adicara candhaipun paripurnaning kahanan nun inggih hastungkara dumateng Kang Milya panjenenganipun bapa salamun sumangga katuran ambabaraken umbul donga kinarya adicara sampun paripurna mugi saged putra-putri pinanganten saged lancar dumugi puput yuswa lan ugi duaning surganipun Gusti Allah dumateng bapa salamun sumangga katuran ambabaraken doa sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesepuh, bini sepuh, susipun, panjenenganipun Bapak Kepala Desa beserta jajaranipun, saha wonten ngarsanipun pengombyong pinanganten kakung bewaing estri sedaya ingkang sanget dipun muliaken Allah Subhanahu wa taala. Saha wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak MC ingkang sampun paring wekdal kangge kawula. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya barokah rahmat saha kawilujengan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula panjenengan sami sehingga wekdal menika kula saha sak rombongan keluarga besar saking panjenenganipun Bapak Tukul dalah Ibu saged sesarengan derek silaturahim wonten punika majelis ingkang kebak barokah sedaya tansah pikantuk idinipun Allah Subhanahu wa taala. Mila saking ngaten menika monggo kita sareng-sareng tundukkan pandangan nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pilih panjenenganipun adi kawula Tukul saha Ibu kalian panjenenganipun Bapak Rudiono saha Ibu saestu nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala lumantar pikantuk barokah doa saking panjenengan sami mugi-mugi anggenipun damel putra si penganten tansah dadosna putra penganten ingkang sakinah mawaddah warahmah istiqomah. Bila saking ngaten menika addu'a'u muhul ibadah. Dados kula panjenengan sami rerencang ngrencangi panjenenganipun Pak Rudiono saha panjenenganipun Pak Tukul ndongaaken mugi-mugi putra penganten tansah dadosna putra penganten ingkang sakinah mawaddah lan istiqomah. Bila saking ngaten monggo kita sareng-sareng nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi pinyuwun kula panjenengan sami
tansah dipun kabulaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasabil kiram sawilillahi lana lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khusus datang mempelai berdua panjenenganipun anak kawula Cahya lan ugi anak kawula putri Ambarwati. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awalin wal akhirin. Wa sallim radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabihi wa rasulihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan lakirin, hamdan yufini amahu kafi ummayyidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim min sultan. Rabbi habli minas salihin ya Allah. Rabbi habli minas salihin ya Allah. Rabbi habli minas salihin ya Allah. Ilahi hilmuka kafin anis su'ali wa akrim nuzulahu wa wasiba qabrahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samil alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Hanan, ya Manan, ya Karim ya Allah. Ya Hanan, ya Manan, ya Karim ya Allah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anitum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim. Wallahu la ilaha illa huwal alimul ghaib wasyahadati huwar rahmanur rahim. Yasir lana kulal umuri wa afina min kulliha min aubala au an ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala hadiniyatus salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu, sumangga kadherekaken katuran kembul bojo Ondrowina utawi daharang sarangan. Ugi keluarga besan, sebagian wonten ingkang dahar, sebagian wonten ingkang foto. Sumangga simbah kakung, simbah putri, Pak Lik Bulik, Pak Lurah mbok pilih kersa foto Pak kagem dokumentasi kenang-kenangan. Awit foto menika benda ingkang sampun dipun warisaken dumateng anak putu sampai 7 turunan. Ngoten nggih Pak Ruci. Nek sawah Tegal ki wertekan 7 turunan wis entek. Ini foto tekan nggih. Sumangga sinambi kalian dahar, sinambi kalian foto, sumangga kadherekaken. Langen suka kautaraken dumateng Ardianada Production, sumangga katuran paring hiburan dumateng Bapak Ibu para tamu keluarga ingkang sedya
kapigi ing garti sawiga ing diri dumateng Ardianada musik kadharaken semonggo. Monggo Pak Lurah ya. Iya. Cek lo. Cek di lo dicoba. Cek lo cek dicoba satu set. Cek lo yeah. Nuwun sewu PPKN Datur Hormatan sampun paripurna rantaming adicara lung tinampi pramila kula sakadang Ardianada marak sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya badhe ngaturaken panglipur sinambi hanggrecangipun papunden para tamu kakung saputri anggrahapi pasugatan ingkang sampun cumawis. Bapak Ibu ing bebrek samangke kagem katang-katang anem papunden sepuh pini sepuh kersa nyawiji kalian kula sak kanca wonten mriki kanthi ngaturaken gungen dangdut campursari langgam kroncong lan sanasipun saged kula aturaken. Ya. Nggih. Bapak Ibu kula sak kadang ugi katang-katang Widawati ugi sampun marak sowan wonten Mbak Santi, wonten Mbak Ayu, wonten Mbak Nani nggih. Ugi kadang-kadang panawung krida wonten Mas Topo, wonten Mas Yon lan kula piyambak samut sumadyo wonten ngarsa panjenengan. Mugi-mugi angin kula ngaturaken panglipur para madya wusana ing samangke dipun paringi gancar pun wonten rubeda menapa-menapa. Kagem amiyak sepening swasana all artis Ardianada.
pambuka kanthi ira-iran mari kangen sampun kapiyarsa ngarsa panjenengan mugi-mugi dasaken panglipur sawarna ing penggali. Bapak ingkang katurmatan sumangga kanthi mardika lan eca karapi sugata sinambi midhangetaken atur panglipur sak kadang lumantar Ardianada ugi Cahaya Audio Sound Production. Bapak Ibu nuwun sewu kagem tedak citra salajengipun kagem keluarga ageng Bapak Rujiono. Sumangga tedak citra utawi foto sesarengan keluarga Bapak Rujiono kasuwun enggal-enggal sumadyo awit berantu kalih kadang-kadang kameramen. Lan ugi mbok menawi keluarga Ibu Musiami. Nggih, kasuwun enggal nyawiji kalian putra pinanganten kekalih kagem foto sesarengan utawi tedak citra. Bapak Ibu, babilih pamundutan tembang-tembang campur sari langgam keroncong lan sanesipun ketika kemawon pun saling sembon saisin nggih langkung-langkung Bapak Ibu kersa nyawiji kalian kula sak kadang. Bapak Ibu sumangga kanthi marti lan eca anggenipun anggrapi pasugatan sinambi kadang-kadang atawi artis-artis Ardianada ngaturaken panglipur. Monggo Mbak Santi, Mbak bilih menawi wonten pamundutan ing samangke menawi wonten pamundutan setunggal baka setunggal pamundutan dipun aturaken. Marak suwun nika Bapak Amir. Nggih. Sampun sahabat habis dangu mboten pepanggihan nggih. Mboten kepanggih. Sampun pinten mindu nggih? Lah nggih mergo kontake ilang. Tak kontake niku biasane sok telengsut kok. Lah nggih, lah ngerti-ngerti kula ndak wah wis woro-woro sapa sing duwe lajeng pikantuk kiriman ya kleru nomere. Ya kleru. Lah nggih sing lawas sing padha ilang niku ora kacek. Nggih. Mboten napa-napa ning tasih jodoh. Alhamdulillah. Kita tasih kepanggih mugi-mugi tansah dipun paringi kesehatan, Amin. kesarasan, Amin. kawilujengan nggih Bapak. Amin. Menika nderek mangke bagel kang panjenenganipun Bapak Rujiono. Rujiono saha Ibu Musiami. Anggenipun menika ngunduh mantu nggih menika. Leres ana Mugi-mugi tepi darmane asepuh. nggih. Nika Muyasmi nggih Bu Ibu Muyasmi. Nggih. Kertasé mana pun nggih kertasé kok ical. Anggenipun ngunduh mantu panjenenganipun Mas Cahyo kalian Mbak Ambar mugi-mugi langgeng. Amin amin. Mugi-mugi bagya mulya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih Mas Dwi Amin. Cahyo. Mas Dwi Cahyo Ugi AMD. Mbak Yuli Ambarwati. Mbak Yuli Sarjana Ambarwati, Komunikasi. Komunikasi nggih menika nggih. Nggih niki alhamdulillah kalau wingi sampun ijab kabul kalaksanaan kadi gancar. Nggih, sampun dangu menika nggih ijab kabulipun. Sampun. Nah mugi-mugi putra pinangan kalih anggen pelangken wonten ing madyanipun enggal rahayu kalis Amin. ner ing sampikala dumugi kaken ninen. Nggih. Lan mugi enggal dipun paringi momongan. Amin. Monggo penaturaken gungan salajengipun. Nggih, tembang ingkang jumbo kalian swasana rumiyin menika nggih, Bapak. Nggih, kagem pepundhen sepuh menika tembang-tembang langgam, tembang-tembang campur sari kapiyarsa wonten ngarsa panjenengan. Ing mbok bilih samangke kagem kadang-kadang anem ingkang badhe ngersang tembang-tembang dangdut menika tembang-tembang dangdut mangke kadang-kadang utawi artis-artis ingkang napa menika sak wonten Mbak Yayu, wonten Mbak Ayu Ayunda dan juga Ayu Nani Ayunda ada Devanka. Nani Devanka samangke ngaturaken tembang-tembang ingkang rancak. Rino wengi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra kelingan marang manise tansaku mantel ing netra
jroning ati kadung tresno. Pakde, serakamipun enggal menika. Nggih, ijo armi. Jujur. Kula niku bobo depot nang kene iki mbruh priye ning niki ora lho, Pak Amir niku Nggih. nginjing tengen Dereng Pak. cetha ta menika ta? Dereng cetha. Oh, dereng. Nginjing tengen Pak Rujit niku nganyari warna army. Army, Aku nggih. wis ndandake barang kok malah nikine ora. Lah pripun? Mbok nek sumpeke yo aja diketok-ketokke. Wong ndandake klambi ngono kok ya wis. Wong nggih pun nganu janjian kok mboten sios nggih Pak De. Nggih. Mbak Santi. Dos pundi? Bapak Ibu menika adicara mangke paripurna menawi penganten sampun jumeneng wonten ing sak ngajengipun tarata. Menawi dereng? Nggih. Nek dereng ampun keso jengkar jenengan mungkin ndak kenang sawan nganten. Oh, Estu niki. ngaten. Nggih. Monggo. Tan liya amung sliramu satemah loro Kalau wau kangenipun sampun dipun bawani panjenengan lho Bapak. Lah kula niku tak bawane sing apa? Sing sanes nggih. Aranging Ukarane apik iki lho, Mas seneng sekentenane. Ya tak batin ket mau ki ukara sekondi. Oh nggih lah kula njiplak panjenengan saweg wonten mriku nika. Nggih. Monggo Ca, setunggal Nggih, gegungan monggo. wonten kangen. Mulat sarira hamrasawani. Sembah suwun Ibu Bapak samudayanipun ya. Senggaring piranganten pratandha paring doa. Kasuwun anjawat asta dumateng putra putri kinangaten sumangga pratandha injil doa. Pitung sasi lawase yen kengenten mung siramu bagus kang dadi ati rinawangi mandan sepalip jroning ati kangenku tetengah mati jenang kula ya mas ya aja eling ana rikala jaman semono sayangmu janji akan semangat lahir batin tresnaku terus ning ati Kenapa mudah enake kang kerja Lekan nono aku nandang kasmaren Malam cenderwa bagus tak anti-anti Oh sakeni wangen kang antuk jepi Matur nuwun Ibu Bapak rawuhipun pratandha paringi doa sumangga katuran anjawat asta wonten ing sak kajengipun bergolong ngajeng utawi wonten ing kori payuhan ngajeng. Matur nuwun keikhlasan doa restu matur nuwun rawuhipun mugi handayani dumateng putra putri pinanganten saged mumusaken keluarga ingkang ambayeng bawana. Pitung sasi lawase yen kenginteni mung
Kangen Sembah kangen suwun, sampun Mbak. niku Bapak sumangga Kangen. sami-sami. Kaderekaken sembah suwun kagem para tamu ingkang sampun paringi doa. Lir Gimanti kaderekaken sumangga. Til utalatil buta cakil ngemut krikil, krikil anak watu buta cakil untune metu yayu. Nggih. Niki sketsane wonten inggil napa wonten ngandhap nggih? Biasane jenengan penake teng pundi? Nang dhuwur. Nah, nang dhuwur ya nang dhuwur. Ya kala-kala nang ngisor barang. Wis tuwa ki aja nang dhuwur, goyoken. Nggih. Monggo Bapak Ibu kagem kata-kata nem nika Pak Lurah ugi badhe nyawiji Pak Lurah pundi Pak Lurah? Pak Lurah monggo sak bersaksa konduri menika Pak Lurah badhe nyawiji. Wis kangen wis wira tau ketemu nggih. Alhamdulillah ing siang saged pepanggihan. Kerinduan, Pak Amir. Siap, nggih. Sugeng siang Pak Lurah. Ning ora ana nyawer-nyaweran iki lho Pak Amir. Lho, Ya toh? ngoten Pak. Sedekah mawon Pak, nek mboten nyawer. Kayak ora nyawer-nyaweran cari. Kayak ora Sarep. nyawer-nyaweran. Nggih separo mawon nggih Pak. Nggih, sarep kalian Ardian Production.
seperti dahulu. Gelisah, hati gelisah sejak kepergianmu. Ngaturi pirsa dumateng Mas Kadus Gram Rapat Hati untuk tak menyanyi. sabar menanti kedatanganmu. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Terima kasih. Terima Satu kasih kembali Pak Lurah. lagi biar Iya. nyenyak tidur. Tambah lagi, tambah lagi. Nggih. Naik siji. Tenang ya Pak. Ben mboten satu soal. Kalau satu kurang komplit. Adil. Heeh. Renduk. Satu aja Pak Amir, satu aja. Satu aja tak Samir nanti tenang aja. Oh ya harus kok Pak. Harus dong, kaya Pokoknya biasanya kayak lo. harus. Firman, Kalau firman, panjenengan firman, mboten firman. biasanya nyawar yuk mboten niku bagaikan sayur tanpa garam. Itu istri, Hambar. istri sudah nolah-nolah terus Oh, lah itu bendaranya. Pak Lurah. Bendaranya. Sepajeng awes tau Pak Lurah. Apa nih? Kopi nih. Wap. Dak Nah. Pak Amir ini. Oh, Lombok iki juragan Lombok. Oh Lombok. Lombok. Oh, kita kopi barah toh. Sepu Lombok. Firman, Nggih. kehilangan. Lagune napa niki? Firman, Firman Pak. Oh Firman. Ayo niki- dibantu aja, dibantu. Oh nggih, siap. Ku coba ungkap. Ndak nganu biasa isa sing, Pop mawon. sing slow, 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 iya. slow rock. Seluruh. Wah. Pop, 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 pop. Ku coba ungkap tabir ini. Wah, keren ya. Pelan-pelan jalannya Mbak. Wah, cantik sekali ya, cantik dan juga tampan ya, mempelai berdua. Selamat berbahagia Nih tentunya. keluarga Pak Ruji iki sing kakung-kakung yang ganteng-ganteng mah Ganteng-ganteng. kembar kakang Adi Sing tapi kaya satri-satri kembar. ayu-ayu nggih. Base tambah Mas iki Mas Siti, base tambah Siti. Aku tak nggo iki wae sing abang. Niku Jih, boten nah, apa. nggih. Niku Kula senang. abange pun pudar nih. Nggih kula senane niki. Untuk Mas Narko, Mas Kadusmen wajib. Nggih. Nanti. Sekali lagi untuk Tapi nanti jam keluarga Pak Rujiono dan juga Ibu ingkang dereng foto kalian putra pinanganten kasuwun monggo tedak citra tapi foto bersama mempelai berdua. Masih kayak gede banget.
jantungku sejujurnya sejujurnya ku tak bisa hidup tanpa ada kamu. Aku gila seandainya seandainya kamu bisa mengulang kembali lagi cinta kita. Takkan ku sia-siakan kamu lagi. Sia-siakan kamu lagi. Takkan ku sia-siakan kamu lagi. Terima kasih, selamat malam Jogja dan selamat menempuh hidup baru bagi temanten berdua Mas Cahyo dan Pak Ambar. Iya, Matur terima nuwun. kasih Pak. Ternyata koleksinya nggak hanya lagu dangdut, pop juga keren ya suaranya ya. Terima kasih Pak Lurah. Ya Allah, tadi ora penak. Nggih, mengke ndak ngerandil. Matur suwun, berkah barokah nggih. Matur nuwun Pak nggih, Lurah, berkah luar barokah. biasa sekali. Nggih, berkah barokah. Ya, nuwun sewu dumateng Bapak Ibu, keluarga ageng panjenenganipun Bapak Rujiono. Iya. Bapak Rujiono so Ibu Muyasmi nggih, ingkang dereng foto sarengan, dipersilakan untuk foto bersama mempelai berdua. Ya. Sekali lagi agungipun kantan Bapak Pindan awit rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kersa nglodhangaken wekdal rawuh paring iti pangestu dumateng putra pinanganten kekalih. Nggih. Monggo Pak Kabul. Monggo sugeng rawuh. Nggih, Pak. sugeng rawuh. Nggih, monggo. Nggih, wah iki aku nang ndur jadi ora kepenak rikuh ya. Nggih, teko damel sing kepenak mawon. Nggih, tega kepenak mawon nggih. Nggih. Mbak pilih saderengipun wonten pamundutan katuraken Monggo, Pak Lurah, matur nuwun Pak matur Lurah, Bu suwun. Lurah, Monggo, Bu Lurah, matur sedamipun. suwun sanget. Monggo Nggih. nderekaken sugeng kondur. Nggih, kagem Bapak ingkang badhe kundur, namung nderekaken sugeng kundur rahayu ingkang pinanggih tumugi dalem sewang-sewang. Amin. Nah, monggo karesengaken. Terus saya sarangan kalian Ardianada. Tembang-tembang dangdut, tembang-tembang campur sari, Nggih. keroncong pop lan sanesipun saged katuraken. Lah nggih. Saderengipun wonten pamundutan sebelum ada permintaan. Jenengan nek tinggal dijual, jawil, jual. Nah ya karena sedulur kabeh kene iki sedulur Nggih. kabeh niki niku. Heeh, monggo pun aturaken menapa badhe dangdut napa badhe ingkang melo-melo. Ini ditonton oleh ribuan di seluruh dunia. Saben wayah linges tera wengi mripat iki ora bisa turun tansah kelingan sliramu wong bagus kang katiba pujanku bingung rasane atiku arep
Iki Ya Allah. juragane Son Cahaya. Nggih niki juragane Cahaya. Kok Nggih. kon ngarapi sing duwe gawe nek jenenge kala-kala ya pancen kala-kala. Ora mangsa. Ora bangsa, mboten wis mangsa. kulino, wis kulino. Nggih. Kulino, matur suwun. Nggih, sami-sami Bapak Ibu ingkang aturmaten nun sewu ingkang nembe kula rawuh wilujeng siang wilujeng rawuh ingkang badhe kondur namung ndherekaken sugeng kondur rahayu ingkang pinanggih tumbukin dalam sewang-sewang. Mboten katolumpen panjenipun Bapak Rujiono saha Ibu Muyasmi namung aturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh nglodhangaken wekdal paring dipangastu dumateng putra pinanganten kekalih Mas Dwi Cahyo AMD Transportasi nggih kalian Mbak Yuli Ambarwati Sarjana Komunikasi ing pangajap kanthi pandurung tunggu panjenengan sedaya mugi-mugi putra pinangan kekalih anggenipun lelangan wonten ing madyaning beberan enggal tansah rahayu kalisnir ing sambikala dumugi kaken nenen. Monggo Bapak Ibu ingkang sampun dahar seneng ingkang sampun ngunjuk lan sanesipun kasuwun jengkar saking palenggahan tumuju sasana boga ingkang sampun samekta anggarapi wujud tanda syukur panjenipun Bapak Rujiono saha Ibu Muyasmi. Maneka warni pasugatan wonten es buah, wonten jenang campur, wonten rujak nggih lan sanesipun wonten bakso lan sanesipun monggo kanthi mardika lan eca nggih kasuwun angrahapi kanthi mardika sinambi midhangetaken tembang-tembang lumantar ardian nada. Heeh. Luripun jam pinten Mas? Mas Cahyo, Mas. Hah? 11:30. Oh nggih. Oh nggih nusa Bapak Ibu ing kadang kesempatan awit wektalipun kumandhang adzan salat zuhur kula sak kanca nyuwun semene sawetawis sak paripurna kumandhang adzan salat zuhur atur panglipur satur pasugatan badhe kalajengaken malih. Matur nuwun.